Wong urip kuwi mung sawang sinawang. Durung mesti sing katon cerah banjur ora duwe masalah. Durung mesti wong sing katon adem jerone ati tentrem. Durung mesti wong sing katon tenang ora duwe utang. Mung wae dheweke primpen anggone nyimpen. Mung wae dheweke kuat nahan supaya ora sambat. Mung wae dheweke pasrah marang Gusti Allah, nyeritake kabeh masalah ana ing sanduring sajadah.